Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah sagung para tamu ingkang satuhu bagya mulya rinengga ing sagunging pakurmatan mliginipun katur kunjuk dumateng para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun pana ing pamawas duwen lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang dahat pinundi-pundi sarta kinabekten. Sumangga wonten ing kalenggahan dalu menika kita tansah nangglungaken jangga handilingaken karna tundhonipun tansah memuji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah, Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring katentreman tumrap kula dalasan handika sadaya. Dene punapa wonten ing dalu ingkang satuhu bagya mulya menika kula dalasan handika sami sampun saged tangestreni menapa ingkang sampun dados dianipun ingkang hamengku gati nun inggih panjenenganipun Raka Mas Joko Sarimbit garwa miwah gotrah keluarga. Sagung para tamu ingkang satuhu kinurmatan, kaparengna kawula matur minangka talanging basa saking keluarga ageng panjenenganipun Raka Mas Joko sekalian ibu. Mbok bilih wonten ing kalenggahan dalu menika ingkang angka sepisan utawi ingkang angka sepindah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mbok menawi anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya kirang nuju prana wonten ing penggalih wiwit saking samudayanipun suguh aruh lungguh miwah samudayanipun ingkang kirang mungguh sepisan malih Mas Joko namung jejere manungsa sawantah ingkang boten tebih saking salah tundhonipun namung pinter nyuwun tadhaing deduka ingkang kathah. Ingkang angka kalih nyanipun Raka Mas Joko nyuwun tambahing berkah pangestu anggenipun misuda miwaha ingkang putra sakloron ingkang angka setunggal ingkang asesilih Kakang Mas Bagus Bayu, ingkang angka kalih inggih menika Raka Mas Bagus Yoyon. Mugi-mugi anggenipun amisuda amiwaha ingkang putra sakloron tinemunipun anggenipun lelumban wonten ing samudraning bebrayan agung tansah nuwuhaken bebrayan ingkang satuhu ayem tentrem. Tundhonipun temanten sakloron manggiya keluarga ingkang satuhu bagya mulya wiwit wonten ing donya ngantos dumugi wonten ing delahan tinemah keluarga ingkang satuhu sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sagung para tamu ingkang satu kinurmatan nandika sadaya rawuh wiwit siang saengga dalu punika yanipun Raka Mas Joko miwah brayatageng tuwin kula wangsa namung saged atur panembrama harja paring pasugatan arupi langen beksan minangka lelipuring manah ingkang kawiwitan wiwit siang kasambung wonten ing dalu punika. Mugi-mugi lestarining budaya ingkang ginelar dening keluarga ageng Raka Mas Joko ing mangke saged dados panglipuring penggalih purwa madya wusana saged kalis saking sambikala. Kula kinten namung mekaten lan semanten minangka talanging basa saking keluarga kirang langkungipun anggen kula matur kirang nuju prana wonten ing penggalih. Tetepa kula tansah nyuwun lumebering sesamudra pangaksami ingkang saageng-agengipun. Nanging paweling saking keluarga namung jroning suka tetepa eling lan waspada. Sumangga kita asesanti jaya jaya wijayanti nirboyong mugi nirboyong sambikala mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Wabillahi taufik walhidayah waridho warinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. dhewe lamun sira terbeng kresna manis rangga genes satriya ing lesan pura setya nana yen lali ya marang sira genes genes kawi dewa lela lela dewa dewi lir dan hawa kaya ngapa kang gawe lara wiyaga. Lirir tandure wong sumilir torijo royo-royo tak sanggup manten nanyar. Angon penekno blimbing kuwi nyulunyo ya penekno kanggo masuk dedetira. Tetira kumitir badai pinggir demono jlemah tana kanggo seba mangko sore. Ujung jari belum rendang ning kalapa pinang kuwasanya tidak usah witing kalapokan maksimuda Salugune wong marti pikir raharjo Parapisan marap bangun sepatembang kali kaya aja dolan lan wong priya Kurang meno ora saja Dewa Tirta Wanta Mungu Nendra surga. Iki tek kuwi tekku, dia suka aku cinta. Dheweke kondo cintane nganti kiamat. Semono uga tresnaku ora bisa luntur. Nganti kapan tak kukui cinta sehidup semati. Rintik-rintik hujan di malam hari, sayang kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Naik sambat yang di laut biru kasih, kau memang tampan, kau pria idamanku. Ayo memuji murebi so kasembatan, urip bebayan nganti besok tutuke jaman. Lala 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 lala, oh cinta kayak di surga. Rintik-rintik hujan di malam hari, sayang kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Naik sambat yang di laut biru kasih, kau memang tampan, kau pria idamanku. Ayo memuji murebi so kasembatan, urip bebrayan nganti besok tutuke jaman. Lala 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 lala, oh cinta kaya di surga. Kang dulu raroncen maladi malelaka tonton rina wengi hamung dadi impen papuntone pantes digo laki dunung ngewong manis ingkang maweh wuyung. Jebul kae kang tak anti-anti wis teka kene. Wis rada suwe babar pisah rono kabare sajake rada leleh. bojo geget rati heseme marati muka-muka tansah tentrem atiku dadi ayam amulatne kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem kancan beko. Buta Pandhawa tata kinti weksa Suramaruta Margana kana margana mega manjing samudra Panca Bayu Panca Bayu lan warayang gumrisik gulingan lima ing Mas Wagiran aku duwe tumbak para walang tak tonton iki muda Mas. Ya tumandang angep-angep anep golere sing lombok kredane ring Nalikane biyen urip kekurangan, senadyan wis bisa suwe, rasa kangen kok wis ora duwe. Luwe gampang nggonku lali, janjimu biyen wis ora tak gemi. Gelang kalung wis ra dadi seksi, pungkasane ilang ning luar negeri. Pancen aku ora getun ninggal sliramu, babar pisan ora gumun. Dasare ana liyane luwih saka sliramu sing bisa nyenengke. Tresna ati pawitane, bondo donya kuwi dudu ukurane. Nanging batin kuwi wis lila, gelang kalung kok wenehne wong liya. Esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mentok neng pang kekencangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan wilekae tak suwun aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen klakon nyanding slirane ora mokal atiku yan tenang tewang ati kepranan ora mendho atiku tansaya ndedra tak sranane sun pikat pulute bendho. Aku mikir Papatane ati kang bisa ngenaki rembulan padang atine rasa bendina rasu malang pasabar wancine wis lingsir dalu ing bawana dadi sing tanpa guyu uripe wong kasendu pasabar aja rembu atane rayu yen aku mikir lelakon iki peputane ngendi kang bisa ngenaki reok Bang Mulya rembulan padang atine mergo bendina ora sumelang syukur winong wancine wis lincir dalu ing bawana balik dadi sing tanpa guyu uripe wong kasendu akhirat acara watane padha rayu. Kota cilik kang kabentar Ditipeni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang dikembar Peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awu ning Sang Nata Majapahit haneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden sing kapisan Ono crita jare Patih Gajah Mada kang wis bisa nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka Haneng tlatah Blitar lahir cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatakne yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote. Kalamun weruh sliramu Batin iki anane tansah rengu, rasa tresna kang kaendhem sarwa mikir ati tan bisa jenjem. Kaya tan bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati, nanging aku wedi blaka pungkasane teman lara tresna. Rebah najan ado yen katulu nanging jaget sajroning atiku, nggonku nandang tresna iki wis kinodrat sadereng kula sawah sapa ngendut kesuwen masalahe matanoa atiku wis kepilu saepo bunga rasaku lamun bisa jecagetan sliramu. Monggo ingkang sampun nampi sampur nggih Pak, monggo kula aturi jumeneng. Katur kunjuk Pak Lurah Samar, Pak Sukir, Mbah Mulyosari mantan, Pak Sabar, Pak Mungi Jogoboyo, Pak Sukir, tak buka mawon. Kalamun weruh sliramu batin iki rasane tansah rengu. Tumin rasa tresna kang kaendhem sarwa mikir ati ra bisa jejem arep rokok lupa dulu kaya ora bisa nguncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresna nadyan ado yen kedulu nanging jagat sajroning atiku gonku nandhang tresna iki wis kinodrat sadreming lampahi kula sawah sapa atiku wis kepelot saepo bungah rasaku lamun bisa jejagetan sliramu. Suwe ra ketemu yen tak sawang saya mundhak ayu ya aku takon jujur bloko suta perawan apa wis peputra? Pitakon Mas kok yo neko-neko, tak wangsuli mengko pamrih opo? Aku rada lagi treno rada ngembang asli saka desa. Kebeneran aku ya duda anyaran, apa gelem tajak urip bebarengan? Apa tuman jek mentas wae kenalan, ora suti dasar kowe mata keranjang. Tak rewangi datan bisa turu beta-bete yen tresna sliramu. Tresna aja diobrol ning dalan, nadyan rondo aku ora gampangan. Kebeneran aku ya duda anyaran, apa gelem tajak urip bebarengan? Apa tuman jek mentas wae kenalan, ora suti dasar kowe mata keranjang. Datan bisa turu beta-bete yen tresna sliramu. Tresna aja diobrol ning dalan, nadyan rondo aku ora gampangan. Ada angin surya nanging beteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susahing atiku. Tresna sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku kok apusi. Padang surya nanging beteng neng mripatku, sinare rembulan nambahi susahing atiku. Tresna sing tak jaga amung kanggo sliramu, nanging nyatane aku kok kembang tresna neng lambemu, nyatane amung semu. Janji setya karo aku, nyatane nyusahke atiku. Tega tenan kowe nglarani aku, tega tenan kowe ngapusi aku. Wis cukup semene crita lan laguku, aku pamit lelakno lungaku. Tresna ning lambemu, Tenan kowe ngapusi aku. Wis cukup kene crita lan laguku. Aku pamit lilakno lungaku. Mas Kang Mas namine sinten? Saniki dintene Sabtu Den. Mas Kang Mas kesah teng pundi? Sapi kula pun manak pitu. Aduh aduh jenengan pripun Mas? Saniki pun boten ngalor Den. Menapa kok wangsul mitu? Kula niki namine sinten? Aduh kok jengkelke, dijak ngendikan kok rono mrene. Dadi ora karuan estunipun manapa salewat. Kula boten nutut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi? Kuping ngalah apa jamur Mas? Ora mungkin lek mripatku lamur Den. Neng ora caturan. Kula niki namine sinten Den, aku kleru. Aduh kok jengkelke, dijak ngendikan kok mrono mrene. Dadi ora karuan estunipun manapa salewat. Kula boten nutut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi? Kuping ala apa jamure Mas? Ora mungkin lek mripatku lamur Den. Enak meneng ora caturan. Memang dengkek ganteng sak kebun binatang. Matur suwun. Astagfirullahaladzim. Lah Pak Pri Gununge Bolo. Nggih, Bu Wiji kalih Mbak Deni. Oi. Pak Sabar Lurah Moljosari mantan Kades. Pak Wagiran nggih niki. Pratama. Sukir Winong. Basuki lho. Oi. Kiblate madhep Mangilan tekan desa Batang Saren. Gunung Bolo katon asri yen tak sawang taman sari padek akeh wong padha bar rasa tuwa muda obral asmara pasabar obral janji janjine janji palsu. Ngobral janji ganti lali anak putu. Ndi Pak Jemu, Jemu. Wah, ora rene Jemu. Ah, Jemu, nggih. Baranti, mriki, mriki. Enggak Baranti. Keplete madhep mangilan tekan desa Medang Saren. Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya taman sari. Akeh wong padha ngombe rasa tuwa muda ngobral asmara, ngobral janji, janjine janji palsu, ngobral janji nganti lali bojo ayu. Monggo Mas Wagiran Pratama niki. Bapak Sabar Lurah mantan Mulyosari ugi rawuh mriki. Monggo Bapak ingkang pikantuk sampur. Keplete madhep mangilan tekan desa Medang Saren. Gunung Bolo katon asri tak sawang kaya taman sari. Akeh wong padha ngombar rasa tuwa muda ngobral asmara, ngobral janji, janjine janji palsu, ngobral janji nganti lali anak putu. Monggo niki ingkang nyekar, monggo niki mriki. Wonten mriki. Ingkang pikantuk sampur ingkang jumeneng, monggo. Bapak Sabar ingkang pikantuk sampur monggo jumeneng. Bapak Maryono Panjerjo. Tenggong. Janjimu wong bagus nyitrane saiki njur lali. Rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Lara rasane dadaku. Wong ayu dicoba. Metaku Pak Edi Gombloh ugi rawuh. Saiki ata tulungmu wong payu dene tandha katenaku. Kacu kuning dadi popene nalika biyen Pak Wagiran aku isih nyanding pasabar. Rono rene sing tangga Pak Basuki ora bisa-bisa ati amung sedela. Kukir Gendang baliyo wong bagus lak kangen ketemu sliramu. Ayo Sunari nyanyi. Baju kuning dadi popene nalika biyen awe isih nyanding Pak Lurah sabar ana rene dadi bawa ora bisa bisa abang mung sedelo. Bapak Maryono Panderjo. Oh kirawo Sunari kondang. Pak Gobloh kondang. Ayo Ibu Yati. Lumae jagat iki. Ayo ayo. Mong sira kang tak tresnani nganti sabedhaing bumi sira tetep tak upati. Jawa Timur tak ubengi, Jawa Tengah tak parani, Jawa Barat ora kari, kabeh ra ana wong ngerti. Yang sayang sayangku seribu sayang, tak cinta cintaku sejuta cinta, terindu rinduku 100 rindu. Cah ayo aso kapan bisa ketemu, cah ayo mbok enggal bali, abon kakang tansah ngenteni. Cinta cinta aku cinta, cintaku sejuta cinta. Lumae jagat iki among sira sing tak tresnani nganti sak bledhaing bumi sira tetep tak upati. Jawa Timur tak ubengi, Jawa Tengah tak parani, Jawa Barat ora kari, kabeh ra ana wong ngerti. Yang sayang sayangku seribu sayang, tak cinta cinta Sejuta cinta. Rindu rinduku 100 rindu. Ayo esok kapan bisa ketemu. Cahayu mbok enggak bali. Abot kakang tansah ngenteni. Cinta-cinta aku cinta. Cintaku sejuta cinta.